Nyun sewu, bangunan niki jenenge napa? Niki masjid ta niki? Ya bodho roh to lek niki masjid ngoten. Semerep nggih. Dadi ya ora picek matane bodhoane ya. Nyun sewu, baris-barisan mawon lho nggih. Nyun sewu neng ngumpul mriki masjid musala ngoten nggih kathah. Saestu to? Sampeyan ya roh nggone niku. Semerep. Ya keruh tok apa tau teko. Lek trepingin uripmu barokah, lek trepingin gampang lemu golek ekonomi, gampang lemu noto anak putu, uripmu iso mencorong iso penak, dawin jeng Nabi gatek no menting no mulyak no limang perkoro. Perkoro sing nomor siji, perkoro ago. Padahal agama sing penting goreneng loro, siji masjid loro musol. Pokok masjid, pokok musola iki mening rejo rame nggih salat, kabeh masyarakat penting ne masjid musola. Barokna haulah kiwa tengen mriki diberkahi kemakmuran karo Gusti Allah. Allahumma amin. Oman amine ra tau nyang ya meniren lambemu. Allahumma sholli ala Muhammad. Hei, masjid mriki niki lek wae ajeng salat ngoten nika nggih ngumandangne adzan ngoten, Bu. Nggih. Saestu to? Nggih. Disepeker buanter ngoten? Nggih. Ngono iki sampean ya krungu. Mireng nggih. Jane ya bodho ndak budhek ya wong kene iki. Mireng ning adzan kuwi. Ya kur krungu to apa terus nyang? Yang kula iki masih dosen, masih kiai, kula niki ya tani sok-sok jam setengah papat sore ya sik golek ramban, sok-sok sik ngarit ning Tegal ning sawah. Nggih mboten? Hoi, nggih mboten? Masjid mriki adzan hayya 'alas shalah. Lah pecik ning Tegal golek rambane cangkeme rek adanah. Ya ngono kuwi marai masyarakat ratoto golek ekonomi angel ngandani bocah-bocah angel mergo lek krungu adzan sampean dhe malah cegah. Mugi-mugi bar pengawasan iki masjid musolane jamaahe rame makmur. Allahumma amin. Saya arte kok aku ngandani bocah-bocah ini saiki iki gampang po angel. Lah ora angel iki piye nang tremboke ra tau nang masjid. Kula dongake muga-muga barokah Allahumma. Nyun sewu lho iki mah ya ndungene wong pasang gendera blas ta tang niki. Nyun sewu para raos daya, lek trepengin kene dadi desa sing mencorong, desa sing makmur, gatekno agama sing penting nggih. Hoi. Upama lho niki nyuwun sewu kur upama. Upama. Upama enten tiyang liwat dalan ngetan ngulon mriki, urung tau nyang masjid blas. Ngene masjid niki ngene masjid Al Barokah iki masjide uapi gek demen kur-kur demen lho. Kur demen tok urung tau nyang apa neh nyumbang. Lewat unu-unu ngulon gini, masya Allah, masjid tinggal di Mbah Paiman api rek koyong ini. Lah kue wis dibarokai anak putumu insya Allah digampang ditoto, gampang lemu gule ekonomi kok. Allahumma, neng lek kue ngerti masjid iki pegel apa neh krungu adzan kok nyente-nyente, gule rambanan pendem wedhusmu. Marai jagung bugang, marai pari bodoh potong leher ya apa kurang obat kurang rabuk mboten jane ya kok mergo krungu adzan bengok-bengok kuwi mang. Mugi-mugi nyun pangapunten bare niki musolane masjide dadi rame nggih salat nggih jamaah. Amin. Allahumma. Halo, assalamualaikum. Oi, sing adoh assalamualaikum. Nyun sewu sing marai urip ke angel, golek ekonomi angel, noto anak putu angel, golek gaya angel, masih wis sugih ora tau tentrem. Nyun sewu
bares mawon sebabe awake dhewe iki bendina kakean do. Wis bodho ngaku ndak ya wis. Nah, dari zaman modern lho Bapak Ibu, dosoe sanggon-gon nggih mboten? Dosoe disampar, disandung, diindit, dikasak, dikeloni awan bengi. Lah jenenge setan gepeng HP ra marai dosa to. Nggih mboten? Unyang pengajian ini ya ini masih kurang buka TikTok yang ini. Kau yang tak tiker to Korea aku yang ayo tang tilu wabone nih dan. Ngono kuwi lho nyun sewu lagi bendino rak kur nambah itu sotong nggih mboten. Slopo lho wong sakniki jaman kaya ngenteni sing bendino iso ndo sanga dosa takoni sanggon-gon niku dosa nggih mboten. Apa masa mulai dadi kiai dosen kalungan serban ben bengi ngaji kaya kasanun ini ra di dosa. Tak duk takoni yo dosaku akeh. Apa nek sing ora kiai kaya baramu. Asoyo nemen. Ning lek cethuk kiai kasanun santai dul. Lah tre jaman kaya ngeten lho nggih. Purun kula warai kula dudoi carane ngresiki dosa ben dinten ben awake dene iki dadi urip gampang bulane mencorong Allahumma. Mergo ati awak niki kaya kaca lho, bendina lek kecipratan beduk kena ndut lek ora tau diilaki niku dadine diilaki angel uripe peteng ngoten lho nggih. Lah apa kowe bendina ndelok TV, bendina ndelok HP ki uripmu malah padang jarene golek hiburan. Apa taek. Uneng kono isine ya kur wong pamer, wong ngingol, wong minor. Nggih mboten? Ngono ki marai dosa tok isine. Ning nyun sewu. Bismillahirrahmanirrahim. Kula mulai ngaji. Gusti Kanjeng Nabi dawuh idza kabaro nalikane wis maca takbiratul ikram sapa al ngabdu kawula li salati kanggo nglakoni salat bil jamaati sartaning berjamaah kala mongko nuli dawuh sinten Allah Gusti Allah taala oleh dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat dawuh Gusti Allah nyang malaikat pripun. Ya malaikati he malaikat ingsun irfa ngangkato sira irfa buang sira irfa ngilangno sira dzunuba abdi ing pira-pira dosane kawulane ingsun kata yak budu saenggo nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci alhamdulillah. Lho salat jamaah ing resiki dosa saestu lho nggih. Umpama lho iki nggo umpama ngisak wau kula nderek jamaah mriki. Kula mandak lagek pomo aku dadi imam to dadi makmum lagek Allahu Akbar padahal dosaku kan akeh to. Ngono iki Gusti Allah langsung bengoki malaikat. He malaikat ingsun. Jawaben to mimi ben aja ngantuke. Kasep. Hei malaikat ingsun. Kalau kasanun cah pandhewatu sak bolone wong bobrok salat jamaah ngisal. Dosane kasanun sak kancane wong bobrok sing gadel mulai dilaman tekan bun-bunan kae angkaten guaan yang langit. Ben kasanun sak bolone lek nyembah salat marang ingsun tahiron ing dalem kahanan suci. Alhamdulillah. Urung maca apa-apa lagi Allahu Akbar dosa resik gak sih mulakno kula niki lek kapan ngimami mboten tau maca surat dawa-dawa tak gawe-gawe ora tau blas aku ya kur biasa ngene wong kapan wis Allahu Akbar ngimami aku ning ati wis mesam-mesem eleh dosa resik alhamdulillah. Masya alhamdulillah, alhamdulillah ratau nyang masjid meniren. Muga-muga nyun sewu, muga-muga bar pengajian iki estu kita ngatosne agama saestu nggih. Nggih.
urip iki ben iso penak padhang ngoten lho. Bapak Ibu sedaya nggih. Mana kula maca Fatihah ya biasa ora tau tak dawa-dawani tak gawe kur biasa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lek sing jawab kuwi berarti ya tau ning masjid. Wong aku mengkur ngetes lek sing meneng ngono kuwi biar ate ya ora tau krungu rehno. Nah, iki cahya tim niki. Nggih, ndang timbangane ganggu ndang wangsul. Ngono lah ora ke wong pengajian kene wong grudak-grudu ngene iki kan nggih ora penak keluar neruske. Andang ndang kondur. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Teko ngendi leh ku omong maghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yun sewu. Kula biasane ya cara bar salat ngoten wiritan ya biasa mboten tau dawa-dawa. Kula ndonga ya biasa mboten dhiyer iki malah kaya diulakne iki padha mulih piye. Nggih, pun ngrecah ciri-ciri tang kondur mawon. Timbangan ke sana. Niki lari-lari sing yatim to niki. Nggih, nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, ngeten iki cara kula ono kan ya mengganggu kula sak pole to. Wong kula matur nggih dhewe mulih niku kan nggih mboten penak to kula. Mas ya sampean matur ning kene ya sampean mesti rapi namlana kula riyin kadhinge tenang rumiyin. Mboten napa-napa wong lari alit-alit panjenengan. Mugi-mugi barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Hadirin para rahus sedaya. Nggih, ndang mawon timbangan nggih. Nggih, mung penting niku nggih engko. Nggih, timbangane kula matur kek. Mboten enten ginane kan nggih, mboten nangur sah mboten matur nggih. Monggo, nggih, monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi awake dhewe termasuk wong sing gatekke karo agama. Insyaallah uripe al-angsal barokah, awake dhewe insyaallah uripe penak, uripe makmur, uripe resik. Allahumma amin. Allahumma amin. Nyun ngapunten, pengin bukti sedaya mawon nggih. Nggih to? Biyen nyun sewu ning bobrok kene iki ora sah suwe-suwe taun 70 nganti tekan taun 80. Cara wong sak RT ngoten niku arep golek wong yasinan, wong telu, wong papat ngoten nyun ngapunten arep ya rada kangilan, nggih mboten? Biasane ning wong mangkat ning pondok, ning wong mangkat ning masjid, biasane ora ya rada akeh wong ora demen, nggih mboten? Padahal biyen mau bobrok pul Mulyorejo bumine sik ombo, nyun ngapunten wong iji arang kading. Aku pengajian sak urip ku lekas ngaji kek wong bubar ya lagi niki. Dadi ya la kula tak anteni wong sak bubar lek sing daripada kula tengah-tengah matur kek bodho bubar kula kan nggih anu wong kula ya. Wong kula mriki niki ya diundang kok nggih to. Ya tak lang ni tenan lho ngeten iki ora kok awake wong nganggur ya ora. Lah nggih lah kok ana wong ben ya tak lekasi tenan lah bodho mulih bodho buyar daripada kan nggih kula isin to. Ora kan nggih isin daripada kula sampean tinggal. Halo, assalamualaikum. Sing sik sami anu niki ikhlas napa mboten? Lele ikhlas nggih mbok ya kula nyun tulung ya sak ora-orane iki ya oleh setelon to rong telon ngoten. Mengke kula nggih mboten dangu-dangu. Wong niki pancen lekase nggih panitia lek maringi kula setengah sedasa wong kula jam 8 nggih pun sowan mriki lho nggih to. Nggih. Halo, assalamualaikum. Biyen bumine kene sik ombo ning nyun sewu wong salat sik arang kading bares mawon nggih mboten? Meja kene sik langgar cilik wong sik padha rung demen. Bumine jek ombo wonge jek titik tipangan gaplek mawon ora wareg. Nggih mboten? Bareng saiki mejite mening
para jamaah sedaya wargane do demen agama nyun ngapunten mejite rejo. Lah wong saiki lho barane awake dhewe iki nyambut gaene apa ya syukur biasa ya syukur-syukur umume ngoten mawon nggih. Neng mergoti barokai karo Gusti Allah dipangan turah disandang klombroh noto bocah-bocah dadi gampang bangunane iso mening kaya ngeten alhamdulillah. Kuwi ora kok krana kur semata-mata lek nyambut gawe awake dhewe mergo niki oleh berkah gak tekne aku. Sinten mawon wonge, sinten mawon keluargane, sinten mawon masyarakate sing gatekne agama kanthi tenanan, daerah desane dadi desa sing mencorong lan makmur. Allahumma amin. Allahumma amin. Metu kok masjid tak ngono dosa resik gak sik jamaah sedaya. Pertama lah mbok kowe bluntah ngat bayi ngat cilik. Paribasan nyun sewu cah nom-nom isik sosok dolan rono sik kakean dosa sik nakal ndak masalah wong tresik nom nggih mboten. Ning lek janji putrane jenengan sik gelem ning masjid sik gelem ning musala nyun sewu harapan masih cerah untuk menjadi bulan purnama. Allahumma amin. Ora usah angel-angel saiki tak tese. Halo Bu, assalamualaikum. Bu, assalamualaikum. Niki kerupomo lho garwa jenengan apa mantu jenengan apa anak jenengan sregep salat ning masjid sandangane resik ke wonge khusuk ngoten ati sampean ya ayem rungokno kupingmu wong lanang-lanang kuwi. Oke niki nyun sewu Bu, assalamualaikum. Upama bojo sampeyan bar maghrib terus mangkat minggat nyang perapatan ngumpul to mbalong riko terus nongkrong ning warung, atimu ya seneng apa cegah? Ya rungokno dhe wong lanang-lanang kuwi aku ya wis ngono kuwi ora pengajiane ora usah angel-angel. Ngoten lho nggih. Nggih. Lek tre ora percaya agama saiki nyuwun sewu sepelekno, bodho maino kabeh. Masjid aja kok sapa. Oh, bobrok dadi karang abang. Naudzubillah. Nggih. Nggih. Tahun 70 aku bature ning masjid sing masjid, mangkat Jumatan. Ya ene wong grewegene yang aku wong isih urip saiki. Aku numpak sepeda kreket-kreket lho kok nun mandheko. Aku ya mandhek wong aku ya wong ora duwe anak wong udon. Ayo mandhek enten napa no. Aku titip jalukno ya oleh ngono. Wonge lho saiki tekan saiki dipangan mlarat uripe rekoso pol. Tak omong ngono. Mergo nyepelekne karepe ra ya ngono ki ra ngenyek to karepe to. Nggih mboten? Wis to lek tre rung iso nyang paribasan jo pegel jo ngenyek karo kegiatan agama. Insyaallah urip sampean mencorong. Allahumma amin. Mugi-mugi bulane saya mletor. Amin. Allahumma nomor loro mriki pengen mencorong pengen makmur nggih nggih nomor loro nomor siji agama nomor loro lajeng takon cara wong bobrok cara wong ngumpul mriki ngilmu wong sing mulang ilmu Pak Yai wong sepuh-sepuh Mbah Mudin kuwi penting napa mboten penting ilmu niku penting nggih aku ki dosen ya ora gampang percaya. Ngono iki teko ngati tenan to. Saes to. Ya tak buktekne wong mriki nggih pun enten Bapak Ibu syukuran mbleh wedhus apa mbleh sapi nyewa terop nyewa sound system mergo putran sedakowan ngundang wong akeh utawa diterterne mergo putrane tamat SD utawa MI ngoten nggih pun enten. Dereng enten. Ya wis jelas ngapusi moyan. Ya, pun riki nggih menen Bu wong syukuran putrane tamat SMP sanawiyah aliyah utawa SMA SMK nyuwewa terop sedakowan undangan mergo oleh putrane oleh ijazah oleh ilmu nggih menen dereng mergo napa nganggep jelas kuwi nganggep ilmu ora penting. Halo assalamualaikum. Hei assalamualaikum. Klarte kok wong wedok-wedok bojo kuwi penting napa mboten? Tenan nggih. Pomoran dibujur oleh bojo ra ya bodho bingung to. Nyun sewu pas wayah oleh bojo kaya ngono kuwi.
Nyuwun sewu pas oleh bojo kaya ngono kuwi biyen ra ya bodho syukuran ngoten to. Muantu nyewa terop nyewa sound system ngoten nggih. Muarem dipamer-pamerne wong ngoten nggih. Mergo bojo kuwi pen. Lah mosok oleh ngilmu putrane oleh ijazah tamat SMP, tamat sanawiyah, tamat pondok, katam lek ngaji. Lah kok dhekne wong marem blas. Marme marem piye tandane marme kan ya syukuran. Nyun sewu kula niki masih yo tuwek-tuwek sekolah teko tau teko S3. Kula urung tau, kula ora wong pinter. Kuwi kur wong sedengan urung tau kula oleh ranking 1 no sak urip kuwi urung tau wae. Pol-pole ning jurusan iki ranking 2 ning nyun sewu. Ceritane kula ngaji pisanan niku biyen ora kaya cah saiki sinau ikra utawa umi mboten. Kula biyen ngaji pertama niku latihane turutan. Ngerti bapak-bapak turutan nggih? Turutan niku juz ngama surat An-Naba amayata salun sampai Anas. Katam dhisik dene jenenge mbok kula e wong desa wong mergo ya wong ngutun. Yo saking lek marem anak iki oleh ngilmu iso maca Qurane. Lah kok bleh pitik gawe sego gurih. Dah ne Baskom diingkung diindit nyang langgar angkring jamaah semono. Pak Yai kasanun katam turutan nyuwun donga lan. Mbun jajal to Bu, sakniki niki ngoten awake dhewe lek putrane niku katam Quran, tamat MI, tamat SD, tamat SMP ngoten sami syukuran ben putrane semangat ngoten lho nggih. Niku barokai, alhamdulillah remaos kula kula niki pikantuk barokai ngilmu. Sing nomor loro mulyakno kalih guru, kalih ustad, kalih kiai, kalih wong sepuh karo pangarso agami. Ini penting. Halo, assalamualaikum. Hei, assalamualaikum. Lek wong ngumpul, lek wong bobrok urung gatek ning ilmu karo sing mulang ilmu. Mergo niki mumpung sasi suro urung batek ning kiai, urung batek ning beguron cara mbiyen, cara pangarso agami ning kene iki Mbah Mudin. Nyun sewu sampean urung menting nggih. Aja kok arep-arep desamu dadi desa sing tentrem. Ngoten lho nggih. Mriki nggih enten TPA, TPQ, madrasah ngoten nggih enten. Nggih enten sing mulang. Enten ustate nggih dibayar. Mboten lah trek kowe wong gregetne. Halo, assalamualaikum. Nyun sewu lek wayahe nandur ngoten nika wong kerja macul, wong kerja mopok, wong kerja mluku niku penting napa mboten? Penting. Lek penting kan ya sing kerja kan ya dibayar to. Lah nggih, lah mosok mulang lho. Dadekne marai anak iki cah sing apik-apik ngeten iki. Lah kok rene wong gatekne blas. Mula nyun sewu oleh ngilmu kadang-kadang ora patek manfaat oleh ora berkahi. Saya sekolah saya dhuwur saya nakal, saya sekolah saya dhuwur saya gayan golek gayan saya angel. Kuwi berarti ilmune kurang barokah, kurang manfaat. Ngoten lho nggih. Oi. Nyuwun sewu lho apa neh kok barane ustad kiai kaya barak aku. Nanti ceramah kiai ini ditinggal mulih. Mergo dianggap ora penting, nggih to? Nggih mboten to? Nggih mboten. Nyuwun sewu mboten apa. Nyuwun ngapunten eleh apa kuwi ya ngono ya. Kuwi anggap ora penting lho ngaku teko ono-ono ngene wong wedok sing urung tau roh aku ki. Kasanun ki iki no lek ngono. Nang gregetne ki piye kaya ngono ya. Ta iya aku ngono. Ngono iki tanggane arek mosok arek tuwek ireng meneh ngono. Oh kowe lek ora ndang tobat mencor lambemu lho sesuk kowe. Ngono. Halo Mas Aliala Muhammad. Ayo lek trewani sepelekno kiai ning kene. Sepelekno wong sepuh-sepuh kualat ndasmu kowe mumpung sura tak eling nggih. Halo, assalamualaikum. Ning bobrok ning ngumpul mriki nggih kathah tiyang sepuh-sepuh ngoten. Ayo sepelekno kowe lek wani. Wah, kualat uripmu ora bakal mencorong bulanmu. Paribasan kula matur sakniki mumpung sasi sura. Lek mriki jek ning wong sepuh nyun sewu paribasan bodoh tanpa ilmu, melarat tanpa bondo.
wis ala rupane mergo wis tuwa, sepelekno kualek dasmu kowe. Nggo kita mulyane terutama tiang sepuh kita sedaya nggih. Aja kok getahi mbahmu nggih. Kowe besok anggen mulai tuwek luwe elek kuwi pol ta ngono. Lho teng napa kula matur ngoten, ora ngerti to, Ren. Nyun ngapunten, lek te isih urip mulyakno ning donya. Ayo saiki tak tes. Nyun sewu pungkur mriki ngenten bodho ngoten. Riyaya bodho niku tek cara mriki nggih sejarah ngoten. Nggih teng kene tiyang sepuh-sepuh. Saestu to? Ya nggo gawan nyuwun. Ya nggo wani ya ora patut gula setengah kilo. Ngone anak cilik-cilik papat ijak kabeh. Ya anak itu lani kaya tuyul ngono iki. Teko kono teko nggon kuwi ya mecah ning gelas. Ning ngene iki kiyaine wong tuwa ini ya wis sabar pola ya ben to nduk trecah cilik aku ya ngono. Batin ya tak ketek-ketek kon dase. Ngono wae lah ngono lah. Mosok setengah jam iki ijak mulih buke ora gelem glebot teh. Iya njaluk sangu. Enten-enten ya kehilangan 40 ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora kitang setahun pisan lek mriki jene wong sepuh ziarah ana paranana jaluk ana donga jaluk ana ngapura. Insyaallah urip sampeyan saya mencorong saya mulya. Ngoten lho nggih. Lek wis sedo paranono nyang kuburan ziarah ana yasin ana tahlil ana fida ana slamet ana. Krungu ora tak omong ngene. Kuwi lek pengin kene tentrem, ngoten lho nggih. Nyun sewu, nyun sewu sepindah malih. Wong lanang-lanang iki tak tekoni, arep poso arep bodore iki ya bodho ziarah nyang kuburan. Tenane. Ya wis mening terusno. Halo. Assalamualaikum. Arep poso arep bodho dek iki ya bodho slametan megengan. Tenan to? Gawe ambeng leluhur ngoten. Ya wis mening insyaallah tentrem desamu. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa yi wong alim nyuwun sewu wong sepuh termasuk utat termasuk mudin wajib dimulyake. Niki ngilmu sepuh mbiyen. Lah ora ngerti to? Jenenge bobrok iki mbiyen asale alas gedhe gung liwang-liwung. Nggone demit ilu-ilu banaspati gendruwo wewean medon kuwi manggon ning dalan ngetan ngulon kene lho. Nek diomongi wong lek mulih sik dekep duwe ndasmu. Ngono wae. Lho karo wong sepuh-sepuh mbiyen nyun sewu karo wong tuwek-tuwek mbiyen sing sakniki pun sumare ning kuburan kile niku ditirakati, dipasani, dileki, dislameti, nuli tibabat. Saiki dadi karang poman pecukiran sing ayem tentremi mergo berundruwo sak bolone pun minggat saka mriki. Lek kok ridumu saiki ora mandi blas Kang Tamono. Mulane kok sampean nyuwun sewu, orang hormat karo wong sepuh, orang hormat karo leluhur. Wo, entek warisamu sak urunge mantu. Mugi-mugi mriki termasuk wong sing hormat kalih wong alim, kalih wong sepuh sedaya mawon nggih. Nggih. Ngati to titen ana lek ning bocah pecicilan wani dolanan karo wong tuwek, uripmu ora bakal iso mulya donya akhirat. Terutama wong tuane piyambak-piyambak. Sedaya mawon nggih. Kowe percuma ziarah wali rono-rono, pae dhewe ora tau dislameti. Tek. Wis ngoten mawon, mugi-mugi barokahe kita sedaya. Allahumma. Mriki niki nggih enten pejabat jenenge Mudin ngoten nggih enten. Mriki nggih jek ning wong mati. Nyun sewu mriki lha nek wong sedo sing ngurusi ya Mbah Mudin. Sepelekno masih objek bayi bocah cilik wis dadi Mudin, sepelekno. Uripmu ora bakal mulya. Lha mosok lek desa ora cethoe. Krungu siaran inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ngomongi Mudin ki arek kur kathokan cekak karo kaosan singlet Din gayamu teko lho. Ini dieling-eling bocah enom iki bodohan kupinge dirungokne nggih. Lah ngomongi Mbah Mudin waya sing apik, Mbah diutus lingkungan sisuta sinaya tinggal donya
Kasuwun panjenengan ngrukti mayit sak cekapipun nggih nyuwun sewu niku wae dipun betani ses. Apik apa ora? Nggih. Nyun sewu, mugi-mugi mumpung niki sasi Muharram, sasi Suro, nambahi pengatuan kita, keyakinan kita, mugi-mugi uripe saya barokah. Allahumma, amin. Allahumma, amin. Nomor telu, pengen riki tentrem gih, pengen riki mulya gih, amin. Allahumma, mulano kalau niki ngaji gih kroso ayam tenan ini, aku mengan dikawal karo pona aku jenenge Edi Sakirun nih. Nyun sewu le tenanan iku mulai ngumpul disusul kula alhamdulillah dhek mulyakne aku iki berarti insyaallah uripmu mulya le Mas ora dhek ireng aku ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho nyun sewu aku yo ora dikenal tapi nyun sewu wong lek trek gelem mulyake karo wong sepuh, mulyake karo wong alim, mulyakne karo sing cikal bakal uripmu bakal ditoto karo Gusti Allah. Allahumma Wito titan ono kowe, omahku sio-sio karo mbokmu, karo pakmu, karo mbahmu. Uripmu masa lemahmu ora bakal tentrem sak uripmu kowe. Dieling-eling nek wong omong kowe. Ngono lho pe wis tuwa digetaki ae kowe. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngene wong aku lah ilmu berharga dari Mbah Paiman. Ora tak kabar nih kowe wane man. Ora anggih tenan, Mbah, ngono ya aku. Aku piye wae masamu ya. Aku rene remasamu ora arep ngaji tok, beguru dul. Mbah bae manulai sengking Kediri mbiyen riko. Wong kene ora ene wong takon, ora ene wong ora tau dicrita. Lah entepo kowe nyepelekne lho karo wong tuwa. Nyuwun ngapunten para raos daya mulakno kaya lurah bareng iki kudu kerep maca Yasin ning pojokan bengkok ra kowe iki carane. Allahumma sholli ala Muhammad. Ulah pengin dadi neh ngono lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengin saya tentrem nggih. Nomor 1 mulyakno agama, nomor 2 mulyakno ilmu, ulama wong tuwa. Nomor 3. Halo, assalamualaikum. Mulyakno tong. Mulyakne tong. Nyun sewu, cara wong ngriki lho jaman modern kaya niki tangga teparo cedhek-cedhek ngono kuwi penting napa mboten? Penting. Tenane. Sampeyan ya sik butuh tangga. Saestu to? Bismillahirrahmanirrahim. Man sapane wong istakhofa ngremehake nyepelekne sapa wong bil jari kelawan tangga teparo khosira mongko rugi ora mekoleh sapa wong almanafia ing pira-pira kemanfaatan. Ngoten lho nggih. Lah teng napa iki wong lek ora mulyane tangga kok ora oleh manfaat. Wong uripe mulai bayek cletet lahir ngantek tuwek matek percaya ngrepoti tangga. Itu sugiyo joro langit dosa donya mu ngantoli jagat to. Butuh wong liya, nggih mboten? Nalika lahir sing rubung. Ayo muni tangga nek mulih. Nalika lahir sing rubung. Dadi cah cilik ngrusui. Wayah sunatan sing repot. Wayah dadi manten sing remek. Mati jam loro bengi sing mendem. Lendi roti jamuran ngehno. Kuwi kudu wong kene wong jonggol kono. Lah malam bodho dengi lho ibu-ibu kan ora ning masjid ora tebir bodhoan. Iya to, Bu? Malam tebir dengi ora bodho ora tebir ning masjid to wong ido-ido iki. Ya ning omah nata tapla nata meja nyepakne jajan gibatan sesuk. Lek wong sing gregene nyang tangga ya ngomong ana wedok, "Nduk-nduk, sesuk iki jek bodho sedina. Rotine sing api-api aja kok tokne sik." Lagi lho wong ya teko kae. Ele ngene iki. Lek kok anae wedok leteng napa lho, Bu? Sesuk iki bodho sedina sing mara ki tangga cedhek-cedhek iki lho. Ora patek penting. Lek perlu kursi api lek tuku pakmu kok kutho ya jek jejer nggih jiyak jakan anake tangga lho.
Eleh wong bobrok wong ngumpul arek kok pameri roti apik ora nggu. Kok pameri kursi ngene iki apik ora nggu. Wodo limang dino tanggane makan yang sawah, yang tegal, yang pasar, yang kantor. Rumune jane sing awik tuwa to. Rotine sing apik-apik waling-kalingan dituwokne kabeh, nyepaki kenalane sing sugih, sugih sing wadon. Ngono mbese lek mati kon mendem kancane sing adoh ngono lho Den. Ngono ngomong ngono wong lek ora nyepelekne karo tangga tenan bodho selawi dina lho saking plecinge wong roti kaleng isih utuh plasteran. Bareng bodho 29 dina iki dibuka lah dalah. Jamuran lah pengalaman to. Masa wis jerotine jamur renak dipangan lek kok keli nyepelekne karo tanggane sing roti bodhe-bodhe kowe roti rada jamuran arep cekek dhewe. Mugi-mugi kita sedaya wong sing hormat karo tangga teparo nggih. Nggih. Mriki niki lek ening wong mantu ngoten niku ya bodho riwang ngoten Bu. Nggih. Saestu to? Nggih. Ya saestu ngoten niku. Riwang ngoten sing diaturi ngoten niku. Rewang gone wong mantu ngene kok ya kesel. Kesel. Pol ning kesel kok lek ora diaturi lek tanggamu mantu ora ya cegah to. Nggih, lah kapan mar pamer gelang. Iya wis kadung tuku klambi duwe, tak bae ndak diaturi ya rasakno kowe. Ya gelo, nggih mboten. Lho ternyata tangga mantu iki jane kan ya rada ngrepoti, ning kan ya penting nggih mboten. Kenyun saya oleh neng neng kini lo neng bobrok ini neng wedok cik wayu bojone wong sugih kalungnya gede gelangnya gede pandangannya api-api tasir go 10 juta nyapol ntar wong sugih ngebe nih ngunuhi nyun saya oleh neng wong wedok cik bojone wong sugih wong isi ayu ntar lek tonggone mantu ten ken riwang adeng lek cara mriki mboten lha napa ya napa mau penerima tamu padha karo bojoku. Ora tahu kok ana bunyai kula ajeng mantu, jenengan kula aturi isah-isah. Ora tahu dul wong bojone wong sugih. Mangkatke keri dhewe karo aku jasan mening. Alah, kono sandangane tinggi gembrembyeng. Kalunge sak mik lho bojoku. Gelange sampe teko nglekek ta ngono. Lah mlaku sampe sengleh-sengleh ngene. Neng nyun sewu wong putri niku lek jek ayu dadi bojone wong sugih kek manggone ning ngarep ning gone pasamuan manten kuwi biasane lali lupa diri. Lah teko mantenan lek tetap muni-muni. Mantu kene iki mergo arep dudoni ali-ali ning ngene. Mantu kene iki lek ora tak atur, ora tak tata, ora tak pikir, ora dadi lek. Lah aku yo isin tak hus jo seru-seru. Tak genah ke mantu kene iki lek reneng wong adang rewang gembrobes ning mburi kabeh ora mangan nggih mboten nggih ke sing rewang ning mburi kene ya wong ora duwe-duwe kaya barak amu kuwi to mulane wong ora duwe iki ya penting ngoten lho nggih. Halo Pak, assalamualaikum. Ning bobrok ning ngumpul kene ya jek ning wong mati. Asik nyun sewu Pak Lurah wong mulya-mulya lek tanggane mati kan duduk kuburan nggih. Mboten, sing duduk kuburan ya sing rada mendhum-mendhum mburi kae. Mulane wong mulya-mulya wong sugih-sugih kok kowe kemenyek karo wong ora duwe lek mati ra kependhem dasmu tenan. Nggo sing penting rukun nggih. Wong sugih ya penting, ora patek sugih ternyata ya luweh. Nggo sing rukun nggih. Nggih. Hoi. Ngono ta ngono ya nyepelekne tenan nek karo tangga. Lah aku ya tau lho mantu pitung dina pitung bengi. Lah nyapa re wong sugih re sasirku re. Ngono. Nyun sewu. Aku sing tak aturi dhisik dhewe ora mbah lurah, ora mbah mudin, sing tak aturi dhisik dhewe iki tukang pecel kayu. Lah masa Mbah Lurah rawuh, camate rawuh, wong sugih-sugih do teko lelek kayune ora garing wae nyekek beluk. Nggih mboten? Nggih. Kek sing tukang pecel kayu ki ndak ya wong ora duwe-duwe wae barakmu kuwi to.
Mulane penting tonggo sing ngatur Gusti Allah. Mulane jeneng Nabi dawuh, ora bakal entuk ambune swarga wong sing gaene gawe ala lan cidro marang tonggo. Lek terung iso ngempet nakalmu aja maroki tanggamu. Kupingmu krungu ora ta omong kowe? Nggih. Sirmu nakal ning terminal Surabaya ana. Kondang kena nggih sugih, maroki yo maroki tonggo lho. Mulane mulai bengi iki ngaji karo aku ki penapinan wong wedo-wedo oleh rasan-rasan. Sing penting ora krungu wong liya. Yo karo wedhus. Ngono ta ngono. Dadi ngene sesuk-esuk ngene. Dus-dus bae pengajian mambengi ke tonggo sebelah ke bae kerudunge anyar. Lah tonggo sing sebelah kono ke bae ali-aline wis ganti. Wedhus ora ngonae ta ngono. Gek kowe iki piye karo gua plekono? Gek kowe iki piye kok randang gedhi-gedhi ngono. Ngono lah, ngono ora lha lek wedhus engko ora omong-omong karo wedhus liyane ya kur meneng ngono lek kok omong ngene karo tanggamu marai geger. Nggih mboten? Jaman kaya ngeten iki awake dhewe sing penting ayo lingkungan iki sedaya sami rukun. Takziah bareng, nyanggone wong mantu bareng, pengajian bareng. Ayo yo budal, ngoten. Golek panen kacang ora ketang sing unjit-unjit ya ngono tanggamu. Sing dodowo ya aja ngene tanggamu dolen nyang balong kono ngono lho. Insyaallah barokah. Allahumma amin. Allahumma lek tregene pengen tentrem nyun sewu sedaya mawon nggo sami rukun sami hormat kalih tanggi tepale nggih. Wis to sinten mawon tiange lek sampean kur loro ukur-ukur jadi cethuk wonge kabeh kok anggap apik. Cethuk wonge aja kok anggap apik. Aja kok anggap ora apik. Kabeh wong cethuk wong apik. Kowe lek marai loro ki marai cethuk wong apik bareng kok anggap elek lho. Terus marai cegah. Kuwi terus marai ora iso dawa umure bolak-balik loro. Ngresenge wong ning pengajian ngene gelange kancane gedhi ngene ya marai gering to omah. Ya pengen ya pengen yang sing penting ya ayo monggo manahe ditata sedaman sing rukun nggih. Nggih. Pengen mriki pembangunane terus saya mencorong saya saing ngoten nggih. Amin. Allahumma siji ngateno agama nomor loro putrane dadi sekolahke dadi pondokke sing nomor telu ayo padha sing rukun karo tangga nggih. Nomor papat ayu mulyakne podo taat karo pemimpin karo pimpinan. Halo assalamualaikum. Assalamualaikum. Cara mriki pemimpin atau pimpinan itu penting apa mboten? Ketua RT, ketua RW, ketua sinoman, kami tuwa, mbah lurah, niku ora pemimpin to? Alek trewani sepelek kowe. Pangan melarat sajek dumblek kowe. Wis to ning ati mong iso. Halo assalamualaikum. Neng bobrok mriki nggih enten pemimpin jenenge RT ngoten nggih enten. Saestu to? Krajeng te kok bengkoke RT ki manggone ning ndi? Ya, piye ta Pak Lurah ki rung sosialisasi to tentang bengkok RT. Lha iki undang-undang terbaru niki jelas nih tentang bengkok RT mlakno aku rene mang ra perlune kok arep dudohi wong kene ben aja geger. Piye ta Bodan? Saman urung ngeroh. Tak dudohi purun. Bengkok RT ki dalan ngetan ngulon. Nggih mboten? Tandurane umbul-umbul karo gendera lho matamu ngena Bodan. Nggih mboten? Lek tangga mantu ra kene nggih becek, lek anak wayahe bayar sekolah ra kene bayar SP. Sepelekno. Uripmu pangan melarat sak jek dumblek kowe. Nanti omongi Pak RT, Bu, jing malam sesuk ki dinane apa? Selasa apa sesuk? Jing malam Selasa legi diaturi tindak Masjid Al Barokah mergi ajeng enten pengajian muharoman kali yatiman. Diomongi RT ngono ki ngrungokne ora. Buat kalau buka IWA lah, terus nyepelek ni lah. RT ini ya sabar pun gih bunyun pamit lah nyari yo lah. RT ini ya semulih klunu. Mau saya serotok minggu apa tak kita? Lah kok ngatek cengkila? Mandak rai ni RT.
Wah, kowe ngati-ngati senajan kuwi kur RT apa neh sandure sampean ning laning batin iki nyepeleke. Sampean ditakdirke karo Gusti Allah angel golek ekonomi, pangan melarat kowe tamun. Krungu ora di omong ngene, Bodan. Nyun sewu saiki dibuktekne, nyun sewu. Halo, assalamualaikum. Neng lingkungan sampean nggih enten wong sing salah bener butuhe kur nyrengkel ge angel ditoto ngoten nggih enten. Titen ana ngono iki biasane golek ekonomi angel wong ngono iki. Mulakno monggo sedaya mawon sing gampang ditoto nggih. Nggih. Mriki nggih enten bansos, bantuan beras ya sosok duit, sosok napa ngoten enten nggih. Perkara bansos kuwi lho nyuwun sewu. Lah kok nyegat kami tuwa ning pertelon etan kono. Wo mantek wo ngono iki. Jajal aku tak takok sing oleh bantuan ke wong sugih-sugih kaya dulurmu apa wong melarat kaya baraanku lah cara aku kami tuane tak tungkak cangkeme sisana kowe lah apa mesti pemimpin ke bener iki mboten mesti ning lek ning klerune aja kok cegat ning dalan sing nomor siji nomor loro aja kok lok ning ngarepe wong akeh bahaya sedaya mawon nggih. Nyun sewu lah maturnya kami itu sing penak wo aku ke saiki rodok tipis lek ning bantuan mbok kok katut ni ngono carane alon-alon nggih ngono lek sirmu demo jan demo pemimpin demo Gusti Allah ning masjid ngono istighosahan yasinan tahlilan donga bareng-bareng insyaallah sak abote perkara diluari karo Gusti Allah Allahumma Bu assalamualaikum. Nyun sewu bulek tres sampean pengin di kalung gedhi gelang gedhi sandangane api-api bojo sampean gampang lek golek duit tak omongi pemimpin sejati ning omah-omah iki wong lanang bojo sampean mulane lah mbok nyambut gaya awan bengi esuk sore kringkel walik ora leren sirah kok nggih sikil-sikil kok nggih ndas lho. Neng lek wong wedok panggah nyepelek ni apa neh mana ni wong lanang rejeki panggah kesit. Yo wis ora percaya tukar ana bojomu bendino. Nggo Bu garwane direngko sing sae nggih. Bojomu aja kok getak ya yo. Aja kok gremeng terus yo. Insyaallah mugi-mugi rezekine kutuk murah barokah. Allahumma amin. Dewe ngenani do kan ngaji ning Sragen niku ning Grobogan. Ayo ngaji ngono iki. Lah kok ening ibu-ibu muslimah sing ngadeg cengkelah. Gek masa to yi mandak ngapi bojo marai sugih lha ngono iki. Lah aku ora ya cegah. Lah kowe pengen roh piye contone wong wedok ngurmati ngajeni bojo tenan marai suke. Lah kok wong malah mlili. Nggih sinten ngono kowe. Nyang apa naraga bojoku aku ya ngono. Ngono tak omongi ngono kowe. Nggih to kula niki kapan bar subuh lah mbok ngantuk sing kaya apa mesti ngaji surat Waqiah bar kula maca kitab kula speaker buan terben subuh. Teko jam 6 kurang seperempat ngono. Kula mulih kok masjid niku ngempet kitab klih-klih urung nyambet gawe blas. Ning dasare bojo kula ki tenan nyang aku lek ngurmati lek ngaji niki tenanan. Nggo atekne nyang aku. Aku medhun kok masjid urung nyambet gawe blas wis dipapak kopi. Ngono nggih, gek mbiyen jaman sik enom lek muni ya mu enak Pak, kok Mas kopine saiki putune akeh ya malah kung. Oh alah alah hati kowe tak omono jan klambi koyo sesek to. Wis semangat aku bali nang mesti tenan kula tersinggung. Lah apa gawe kopi iki masamu gayan gampang Kang Mas. Wong sok-sok nyun sewu ngene iki gas angel gas yo entek ya to Bu. Nggih mboten. Wong sok-sok gula bubuk ya telas. Nggih ya. Sok-sok ya rasa-rasane awak kesel ning lek wong wedok ngurmati bojo. Eleh tangi ceke kang sing dicandak ya kompor gek ni kopi gek ni teh kakunge. Lah ngono ki aku tersinggung pol dikono niki. Kerontor-ronto pol, kopiahe langsung tak centel ni. Serban tak sampe ni, sarung klambi cepet ganti pakaian perut kula ganti pakaian wedang tak ombe seruput, rokok tak kebul-kebul.
Mergo kula diajeni bojo mulai jam 6 lho, Mak. Aku ini nyambut gawe mempeng ora tau leren awan bengi. Ngantek ya ini tekan kene irung turu masamu dolan ngono ya aku rene. Allahumma sholli ala Muhammad. Walah mergo disemangati bojo awakku sehat nyambut gawe mempeng bendina mulang bendina ning sawah. Lah bayar koyo IN iki bayarku 18 juta wae. Ya. Lah aku dosen senior pol dul. Oleh hasil kok ngendi-ngendi iki kabeh mergo bojoku saya karo tak berukne kono kabeh. Rekeninge kabeh tak gawane wong itu. Aku ora tau nggawa. Ngene sing tak gokur ATM itu aku ora ganjeng. Lah wong lanang goblok kok nggani rekening ya. Halo, assalamualaikum. Alhamdulillah, jenengan cobi bojo saman-saman hormati pun jenengan openi. Insya Allah sehat, sergap nyambut gawe semangat. Insya Allah rezekine kuduk murah barokah. Allahumma pemimpinmu hormatono taatono. Insya Allah pembangunan terus saya lek kok godo terus bodoh cerengker terus nyepelek nih. Eleh ora bakal ning pembangunan enten iki. Nggo sing gampang ditoto sedaya mawon. Nggih. Nggih. Wes saiki wong wedok oleh mulih arep ngomongi wong lanang. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Wong wedok wis tak anggap ora eneng meneng ae kowe. Halo, assalamualaikum. Boloku wong lanang. Nyun sewu. Lirih-lirih karo wong wedok. Lek sampean pengin bolane mencorong ngantek tekan tuwek ngene swidak liwa sik. Gekles kok ngene. Lek sampean dadi wong lanang ganteng pengin awet ganteng mulai sugih mundak-mundak sugihmu, lek kondang tambah kondangmu, lek kuncara mundak kuncaramu. Lek sampean wong lanang rasa pengin awet rasamu. Kuncine kursi tok. Aja nyepelekne karo nglarani bojo. Apa kowe mang apa krungu aku omong e. Heleh wis to wong lanang wis to lek pengin bulanmu mencorong ngendiene wong lanang iso urip dhewe. Ngoten lho nggih. Padha karo wong wedok. Wis omong e bodho anak trep pengin kowe nglayat panggah wong loro iso mantu wong loro nyambut gawe wong loro. Buljomo aja kok gremeng bendina. Nggih. Ngono lha wong lanang karo ngaku warok brengkosmu saklut sisih to kan. Jenggotmu kena nggih nyencang sapi warok paribasan nyun sewu kondangmu jagate tan jagat kulon donyamu sugihmu paribasan separone desa ngumpul. Eleh wong lanang lek ora diopeni bojo kepleh. Nggih mboten? Ayo, nggih gawe ketentreman niki insyaallah pokoke wong kakung mulyane garwa, garwane tenanan gatene bojo. Insyaallah sampean uripe mencorong. Allahumma amin. Iso mantu rame mencorong kondang ra yo mergo ning bojo. Nggih mboten? Nggih. Yo ora. Diomongi bateng getaki wong lanang kowe. Masa aku liwat kene sore-sore, masa mandak wong lanange muni sekecap ngene rek cincing piye pakmu ngono. Yo gek sing lanang ya klunu-klunu. Yo kaya ngono randang bongko ge piye wong lanang. Ngedongake muga-muga barokah wilujeng. Allahumma amin. Allahumma amin. Insyaallah sing sami rawuh niki sedaya ahli swarga. Amin. Sajake yakin tenan dalane nyang swarga ki ngendi? Aku mbok nunut melok yung. Nyun sewu, sajake kok sik ragu-ragu pengen roh dalane teng swarga nggih. Upami kula dudohi sekedap 5 menit ngoten jenengan ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim wa kana lan ana iku fil jannati tetep ing duwar ning dalem swarga sajaratun utawi kekayon. Wa sumiat lan darane apa kekayon sajaratun sakhoi wit loman. Asluha utawi bonggo lewit loman iku fil jannati, bonggo lewit loman iku fil jannati tetep ing dalem swarga.
Wa aghsanu halan pangpangane wit loman iku mutadaliyatun gengglayutan gandulan alal ardi ana ing sanduring bumi secara gaib. Faman mongko sapa wonge akho dan jupuk sapa wong husnan ing sak pang sanga wit loman kada mongko nuntun apa wit pang wit loman ilaiha maling swarga. Enten swarga nyun sewu enten wit jenenge wit loman. Pangpangane gandul teko dhuure bobrok gila lawan. Mongko sapa wonge sing jumuk paribasan sak pang sangka wit loman artine wonge gelem loman nuntun marang swarga. Lek jenengan pengin tenan yang swarga ora usah angel-angel dadi wong sing loman sedaya mawon nggih. Khususe yang cah yatim yang wong sing ora duwe nggih. Ujung kang ketok lho iki. Sing nomor loro, halo assalamualaikum. Halo assalamualaikum. Ketua panitia kula mireng king dalem. Bismillahirrahmanirrahim. Sing nomor kalih jeng Nabi nate dawuh. Ana utawi ingsun Kanjeng Nabi wakafilul yatimi lan wong sing nanggung uripe bocah yatim iku fil jannati tetep ing dalem swarga karo Kanjeng Nabi ngetungne astane ngeten. Hakadha. Hakadha kaya driji loro iki cedhek banget. Sinten mawon wonge sing nanggung ngopeni uripe bocah yatim dipastikan mlebu swarga besok cedhek banget karo Kanjeng Nabi kaya ngeten iki cedheke driji loro niki enten swarga. Pramila nyun pangapunten niki panitia namung memberi contoh kemawon mugi-mugi jamaah niki sedaya sageta nggatosaken dumateng lare-lare yatim, lare-lare ingkang fakir. Mugi-mugi kita sedaya gesang kita dimulyakake karo Gusti Allah donya akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Enten wulan syura niki sing penting setunggal tadzakkur awake dhewe zikir wirid ten kene Gusti Allah. Jaman niki nyun ngampunten sasi syura niku lek cara Jawa mboten cara agama sebab tak ngomong cara Jawa nggone wong tirakat. Ngoten lho nggih. Nggo awake dhewe niki dereng telas sasi suro sak saged-saged ayo padha zikir ten kene Gusti Allah. Sak saged-saged napa mawon sing jenengan waos. Lek kula sing kula lakoni mbok menawa enten sing purun sing kersa nerokne ben dijogo karo Gusti Allah saestu awake dhewe ditebihne saking Bilai lan Pancabaya. Nyun sewu adik-adik santri ban sersedaya ngatah-ngatahkan wirid maca ayat kursi. Insyaallah dijagi saking sedaya Bilai lan Pancabaya. Allahumma amin. Wektale sing saya bar poe bar jam 12 lah menjelang subuh. Mugi-mugi kita tasih iso zikir, iso melikan sedaya mawon nggih. Lek sampean wedi nyang sapa mawon, enten perkawis kaya ngenten iki ya akeh lindu, ya akeh macem-macem. Nyun ngapunten mugi-mugi kita dipun wilujengaken Gusti Allah Subhanahu wa taala lantaran ngatah-ngatahaken zikir maos ayat kursi sami apal sedaya nggih. Amin. Allahumma amin. Ingkang nomor kalih ngekeh-ngekeh nih sedekah. Enten ngene wulan suro niki. Halo assalamualaikum. Enten sasi suro niki neng ngumpul enten tiang mantu. Dene wong wani mantu e. Niki mergo perkawis agami kula matur, mantu mboten napa-napa, mboten haram. Pokoke sing penting berjonggone wani. Dadi ndak ada larangan Pak Mudin, mantu ning sasi suro tidak ada mboten enten larangan. Sing penting berjonggone wani. Lha nek berjonggone ora wani timbang sampean ora ning berjonggone mantu kayak dipaido ngakeh ora padha karo didongakne to. Ya lek tresu sume ra mantu ya rasa mantu ngono karo ben-ben besar iki lek wis menggae-menggae rada mari ngono lho ngono. Mugi-mugi barokah. Allahumma amin. Ngetah-ngetahaken sedekah langkung sae ngatah-ngatahaken wirid. Nggo ndonga kalian Gusti Allah sedaya mawon nggih. Sing sami ikhlas awake dhewe muga-muga dijogo estu kalian Gusti Allah diwulujengaken saking sedaya pacoben ingkang amrat. Allahumma amin. Ridwanillah wa lisafaati Rasulillah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnih ya'lamu ma bayna aytihim wa ma khalfahum wa la yuhidduna bi shay'in min ilmihi illa bima sya' wasi'a kursiyus samawati wal arda ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 Mugi-mugi sedaya perkawis ingkang sajakipun berataken dumateng penggalih kita sedaya dipun jabel kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wonten tanggal sedasa suro mulai zaman Kanjeng Nabi Adam alaihi salam dicoba napa mawon Kanjeng Nabi Adam dipun panggihaken kalian Mbah Siti Hawa inggih wonten tanggal sedasa Asyura. Kanjeng Nabi Nuh dicoba banjir gede sakit mandap saking perahu sak danguni kawan dosa dinten dalu wonten tanggal sedasa suro. Kathah pacoben-pacoben ingkang dipun tampi kare para nabi para wali dipun paringi leluaran wonten ing tanggal sedasa Asyura. Pramila sumangga kita ndonga saestu lantaran nyaeni dumateng anak-anak yatim kita sedaya mbok menawi wonten ingkang gerah ingkang dipun paringi saras kalian Gusti Allah mbok menawi wonten anak-anak ingkang tasih angel ditata muga-muga dadosne lare ingkang solih-solihah mbok menawi sak derenge kala wingi pados ekonomi pados betah rati sauntawis ruwet dipun paringi gampang anggenipun pados rezeki kalian Gusti Allah mbok menawi wonten sakit ingkang sajakipun ngebot-ngeboti dumateng badan kita mugi-mugi sedaya penyakit dipun jabel kalian Gusti Allah mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesaenan donya lan wilujeng akhirat Allahumma amin. Saderengipun kula ndonga mbok menawi kula matur kasar sok-sok kula guyon mboten enten tujuan napa-napa kur ben jo ngantuk kula nyuwun ngapunten nggih. Kula nyuwun ngapunten nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba walidayna warhamhum kama rabbawna shaghirin wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa jama'atana wa khususan man hadhar hadzal majlis wa khususan min jama'ati ahli Bobro wa ngumpul ij'alhum min ahlil ilmi wa ahlil khair min ahlil ilmi wa ahlil khair min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlis shalah bil jamaah wa ahlil ghina wa ahlil jah wa ahlis salamah summa ahlil jannah. Ya Allah tawwil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzaqana ilal khairi qarribna wa anis syarri ba'idna aghnina bifadlika wa karamika wa judik. Allahumma sallimna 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 ya Allah min afati bala'i fitnati dunya wa azabil akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salate sami dijogo sedaya mawon nggih. Insyaallah wonten lepatipun nyuwun ngapunten. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau dihaturkan terima kasih. Acara yang terakhir penutup. Marilah kita tutup acara pada malam hari ini dengan bacaan. Alhamdulillah. Sekian dari kami, ada kurang lebihnya kami mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah, waridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.